Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa man yara biyadillah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi nuri nurus samawati wal ardu wa ja'ala dhulumati wan nur. Summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Al-qalamullah wa fil kitabil karim. Kaf ha ya ain shad. Alhamdulillahilladzi bil gina'il madhkur wa bil izzati wal jalali masyhur wa 'ala syara'i wad dhara'i mashkur. Assalatu wassalamu ala rasulillahi bifadilati syafa'ah. Rabbi syrah li syadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Al-ayat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akhabatuhu wa man ibadatuhu wa khairi fi a'malil khairid dunya wal akhirati salamah. Al Ahmad Bukhari Muslim Abu Nazah al hadis amma ba'd. Dumateng hadratil kiram, hadratil muktaramin, para alim, para ulama, para rama-rama kiai sedaya ingkang boten saged dalem sebat setunggal saking setunggalipun. Para sesepuh, tini sepuh, aji sepuh ingkang tansah medharake sabda, ingkang tansah pinundi-pundi mring sabda pituturipun ingkang hamengku gati mring kaulaning Allah kang maha suci. Amin Allahumma. Dumateng rama-rama kiai sedaya ingkang tansah pinundi-pundi mring kitab suci, hamedharake dumateng para santri kanthi wahyu ilahi Rabbi. Mugi handadosake kanthi jejimatipun ing paripih ngantos ndadosake dumateng afdhalul yaumud dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Dumateng para hadirin sedaya ingkang kawula mulyakaken, wonten ing dalu menika alhamdulillah wa syukrulillah para panjenengan sami sedaya
saged hadir kanthi ngalap berkah barokahipun Allah Subhanahu wa taala ndadosaken khairil imani wal islam amin Allahumma. Sepindah monggo kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah. Kanthi syukur kita sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita syukur dumateng Allah, dipun tampi dumateng Allah Subhanahu wa taala, ndadosake dalem panjenengan ila muslim wa aqul mukmin amin Allahumma. Mugi-mugi syukur kita sedaya dipun tampi dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi mensyukuri syihah wal afiyah Islam wal iman amin Allahumma. Lajeng boten kesupen melih nyaosaken sholawat dalah salam mugi katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sholawat kita sedaya tansah dipun tampi dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang saged paring pinten-pinten syafaat pinten-pinten kanthi dumateng umatipun handadosaken kanthi ilal islami wal iman ila muslim wa aqul mukmin fid dunya hatta akhirah amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten ing dalu menika kanthi anggen panjenengan ngaos selaminipun setunggal taun panjenengan selameti, panjenengan syukuri, mugi-mugi kanthi saged ndadosaken barokahipun ilmil jasadi khairid dunya wal akhirah amin Allahumma. Mugi ndadosake kesaenanipun ilmunipun raga panjenengan, kesaenanipun donya lan akhirat amin Allahumma. Mugi-mugi ingkang kanthi hadir wonten ing dalem kawula ngriki wonten ing majelis taklim menika, mugi Allah Subhanahu wa taala saged nyelametake dzurriyyah panjenengan sedaya amin Allahumma. Saged pinaringan salamah wonten ing pundi papan panggenanipun lan mugi wonten ing pundi anggen panjenengan manggen, mugi dipun slametake Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma. Saha mugi-mugi anggen panjenengan sami nyambut damel, sami usaha, sami makarya rinten lan dalunipun pinaringana lancaripun rezekinipun. Mugi pinaringana barokah sak keluarganipun, boten kekirangan sandang lan panganipun sedaya amin Allahumma. Lan dipun tebihake saking balaipun, dipun tebihake saking sedaya musibah, dipun sehatake saking sedayanipun. Mugi-mugi pinaringana sak garwa putranipun, dzurriyyah-dzurriyyahipun pinaringana sehat wal afiat amin Allahumma. Ingkang kesulitan ya Allah mugi panjenengan gampilake amin Allahumma. Yang ingkang wonten nandang kesisahan ya Allah panjenengan saged pinaringana bingahake ya Allah amin Allahumma. Lan yen panjenengan ya Allah anggenipun ngreksa dumateng jiwa raga kita sedaya ingkang sami sedekah slametan wonten ing ngriki, sedekatul jasadi khairid dunya wal akhirati salamah. Anggen panjenengan paring sedekah dumateng jiwa raga panjenengan sedaya, mugi ya Allah saged maringi slamete fid dunya wal akhirah amin Allahumma. Mugi-mugi anggen panjenengan thalabul ilmi, thalabul iman,
tolabu nafaqah, tolabu rezeki, mugia panjenengan pinaringono gangsar sedaya ingkang kagungan sambutan sageta enggal cek Allah melunasi, ingkang kesulitan sageta kawula gampelake amin Allahumma. Lan sedayanipun ya Allah saking panjenengan pangreksanipun mboten bedakake antawisipun kesulitanipun para wali, para nabi, para rasul panjenengan ya Allah menika kawula panjenengan sedaya. Mugi-mugi panjenengan ya Allah sageta panjenengan ngreksa jiwa raganipun ingkang thalabul ilmi, thalabun nafaqah, thalabur rezeki, thalabul iman pinaringono kanthi sehat wal afiat tebih saking balaipun amin Allahumma. Saderengipun monggo kita sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi zikrus syafa'ah wa zikrul barakah wa zikrus syalama wa zikrul ibadah bi barakatina Al-Fatihah. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man intasaba ilaihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Summa ila hadrati biwasilati ala hadha wa waliyatillah walinipun Allah sedaya bisyafaati suratul Fatihah. Summa ila hadrati biwasilati ala hadha nabi Allah sedaya bi barakati suratul Fatihah. Summa ila hadrati biwasilati ala hadha rasulipun Allah sedaya bisyafaati suratul Fatihah. Summa ila hadrati biwasilati ala hadha malaikatipun Allah sedaya bi barakati suratul Fatihah. Summa ila hadrati biwasilati ala hadha ilmil jasadi bisyafaati bisalamati ilmil jasad wa bi barakatil ilmil jasad wa bi ayatil Qur'an wa bi barakatil Qur'an wa karamatil Qur'an wa maghfiratil Qur'an wa hidayatil Qur'an wa bi nuril Qur'an. Al-Fatihah. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfiruka ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanaka ya Allah Subhanaka ya Allah Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allah Allah ya Allah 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 anta rabbi ya Allah anta rabbi ya Allah anta rabbi ya Allah anta rabbi ya Allah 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 makshuda ila Allah mawjuda ila Allah makshuda ila Allah mawjuda ila Allah makshuda ila Allah mawjuda ila Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin bisyafaati dzikrillah wa bi barakati dzikri syafa'a wa dzikril barakah wa dzikri hidayah al-fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin ya Allah hamdan naimin ya Allah hamdan yuafi ni'amahu wa yukaffi majidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal azim sultanik Allahumma ya Allah Allahumma ya Allah Allahumma ya Allah ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika najzil mu'minin wa yakariya itnatahu rabbahu latadharni fardan wa anta khairul warisin Allahumma ya Allah Allahumma ya Allah Allahumma salimna ya Allah wa sallim jasadina ya Allah wa sallim dzurriyyatina ya Allah wa sallim baitina ya Allah wa sallim arzaqana ya Allah wa sallim qurbatina ya Allah wa sallim ilmanana ya Allah wa sallim akhlaqana ya Allah wa sallim islamana ya Allah Allahumma ya Allah saking sedayanipun jenengan slametake ya Allah anggenipun sami rumah tangga ya Allah anggenipun sami ngaos ya Allah panjenengan slametake rezekinipun ya Allah panjenengan slametake rumah tangganipun ya Allah
panjenengan slametake jiwa raganipun ya Allah, panjenengan slametake putra wayahipun ya Allah, panjenengan gangsarake ya Allah anggenipun sami belajar ya Allah, panjenengan gangsarake anggenipun patus nafkah lan rezeki ya Allah. Allahumma ya Allah tumateng ilmu panjenengan ya Allah ingkang badhe dipun lampahi ing wekdal taun menika ya Allah. Mugi ndadosake slametipun saking sedayanipun ya Allah, selamat fid dunya wal akhirah ya Allah. Allahumma ya Allah fi du'ana wa antal qabul wa hajatina wa antal qabul wa barakatina wa antal qabul wa ahlakana wa antal qabul wa imanana wa ilmanana ya Allah antal qabul ya Allah. Allahumma ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma rabbi inni maghlubun fantashir wajbur qalbi munkashir wajma syamlil muntashir innaka antar rahmanul muqtadir ya Allah. Ikfini ya Allah wa ana abdul muhtakir ya Allah wa kafa billahi waliya wa kafa billahi waliyyin nasir ya Allah. Inna syirka la dzulmun adzim ya Allah, inna syirka la dzulmun adzim ya Allah. Wa ma yuriddu Allah ya Allah, wa ma yuriddu ya Allah, wa ma yuriddu ya Allah, wa ma hajatina ya Allah, wa ma hajatina ya Allah, wa bisalamatil jasadina ya Allah, wa fi jasadil bisalamatil jasad fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha ya Allah, innallaha ya Allah, panjenengan pangeran dalem ya Allah, panjenengan pangeran dalem ya Allah. Allahumma ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati du'a al-Fatihah. Dalem nyuwun tulung rumiyin niki dipun ubengake anet engkang ibu sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Saking dalem cekap semanten